Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadratul Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati abaihi wa ummatihi wa dzurriyyatihi min abina wal mursalin wa likulli wa ashabi kulli ajmain wa tabina wa tabitabin lahum bisanin ila yaumidin wa ila alladzi ta'alamnaha wa alamna lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu utawi iki iku cerita. Al-hikayatu utawi iki iku cerita iku fi khususiyati syahri Ramadhana. Iku fi khususiyati syahri Ramadhana tetep ing dalem mertelaaken kekhususane wulan Ramadan. Kekhususane wulan Ramadan khusus biwujubi siyami kelawan wajibe puasa. Biwujubi siyami kelawan wajibe puasa. Kenapa pada bulan Ramadan ini manusia diwajibkan untuk berpuasa, tidak di bulan lain? Nanti akan dibahas tentang cerita-cerita, kisah-kisah tentang siri diwajibkannya puasa di bulan Ramadan. Wahia utawi asyam, wahwa utawi asaum, ai saumu tegese puasa. Wahwa utawi asamu ai saumu tegese puasa al mafrudu kang den wajibaken. Al mafrudu kang den wajibaken alladzi rupane saum. Alladzi rupane saum huwa kang utawi alladzi. Huwa kang utawi alladzi iku saumu Ramadana puasa wulan Ramadan. Iku saumu Ramadana puasa wulan Ramadan. Wa huwa iku min khoso isina. Iku min khoso isina setengah saking piro-piro kekhususane kita. Iku min khoso isina setengah saking piro-piro kekhususane kita. Wa alaihi lan iku ingatase khoso isina. Wa alaihi lan iku ingatase khoso isina fayuh malu mongkoden tanggungaken. Fayuh malu mongkoden tanggungaken opo atas bihu nyerupaaken. Fayuh malu mongkoden tanggungaken opo atas bihu nyerupaaken. Opo atas bihu nyerupaaken fi kaulihi ing dalem dawe Allah Ta'ala alaihi maulur sapa Allah. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maknane kama kutiba koyo oleh den wajibaken. Kama kutiba koyo oleh den wajibaken opo saum. Apa saum alal ladzina ing atase kaum. Alal ladzina ing atase kaum min qablikum kang tetep ing dalam sadurung sira kabeh. Ala mutlaqis saumi. Ini. Den tanggungaken ala mutlaqis saumi ing atase mutlake poso. Ala mutlaqis saumi ing atase mutlake poso duna qadrihi. Duna qadrihi dudu kira-kirane saum. Dudu kira-kirane saum wa zamanihi lan waktune saum. Wa zamanihi lan waktune saum. Wakila lan den ucapaken. Wakila lan den ucapaken opo anahu. Opo anahu teman satuhune. Opo anahu teman satuhune saum. Saumu Ramadan. Opo anahu teman satuhune saumu Ramadan iku laisa ora ana opo saumu Ramadan. Iku laisa ora ono apa saumu Ramadan, ora ono iku minal khususiyati. Ora ono iku minal khususiyati. Setengah saking pira-pira kekhususan. Iku minal khususiyati setengah saking pira-pira kekhususan. Bihamli tasbih kelawan nanggungaken nyerupaken. Bihamli tasbih kelawan nanggungaken nyerupaken ala haqiqatihi ing atase. Ala hakikati ngatasi hakikate tasbih li annau karena temen satune kelakuan
Li'annahu karena teman satune kelakuan iku kila dan ucapaken apa ma min ummatin dawuh ma min ummatin. Maknane ma min ummatin ora ono utawi umat. Ma min ummatin ora ono utawi umat iku illa waqad furida. Iku illa waqad furida angin den perduaken alaihim ingatase umat apa Ramadanu apa jenenge puasa Ramadan ila annahum angin teman setune umat iku dollu podo kesasar sapa umat anhu saking wulan Ramadan. Jadi puasa bulan Ramadan itu menjadi kekhususan yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad. Nah, ada pertanyaan. Katanya puasa juga diwajibkan kepada umat-umat sebelum Nabi Muhammad seperti dawuhnya Allah, kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Tetapi itu ayat tersebut tidak menyebutkan kapan waktunya berpuasa, hanya mutlak menjelaskan kewajiban berpuasa bagi umat-umat sebelumnya. Begitu. Tidak menjelaskan puasanya umat-umat sebelumnya itu di bulan Ramadan. Puasanya itu mulai terbitnya matahari sampai terbenamnya matahari, tidak dijelaskan begitu. Makanya puasa yang model kayak gini, ini adalah kekhususan yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad. Umat yang lain enggak dapat begitu. Di maure. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Al-Hasan. Kala ngendika sapa Al-Hasanu, kana ana apa saumu Ramadana. Kana ana apa saumu Ramadana puasa wulan Ramadan. Kana ana apa saumu Ramadana puasa wulan Ramadan iku wajiban. Iku wajib alal Yahudi ingatase kaum Yahudi. Alal Yahudi ingatase kaum Yahudi walakinnahum lan tetapine Yahudi. Walakinnahum lan tetapine Yahudi iku taroku podo ninggal sapa Yahudu iku taroku podo ninggal sapa Yahudi hu ing saum wasomulan podo puasa sapa Yahudi badalahu hale dadi gantine saumu Ramadan puasa yauman ing sak dino minasanati saking setahun wahwa utawi yaum iku yaumu asyura dino asyura tanggal 10 wulan apa za'amu padha nyono sapa Yahudi anau ing teman setuhune yaumu asyura iku yaumun dino agroko kang ngeremaken menenggelamkan agroko kang ngeremaken sapa Allah Gusti Allah taala ing taala hale maha luhur sapa Allah fihi ing dalam yaum nenggelamaken Fir'auna ing raja Fir'aun wa kadzabulan gorohaken sapa Yahudi podong gorohaken sapa Yahudi fidzalika ing dalam mangkono somu badalahu yauman minasana fidzalika ing dalam mangkono somu badalahu yauman minasana gorohaken as-sadiqa ing wong kang temen al-masduqa turkang den beneraken rupane nabi kita Muhammad dan sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sebenarnya puasa bulan Ramadan, puasa selama 1 bulan penuh bulan Ramadan itu juga diwajibkan kepada kaum
Yahudi. Cuma namanya kaum Yahudi, nah ini. Walakinnahum tarakuhu. Mereka tidak melaksanakannya, diperintah oleh Allah melalui nabinya, diperintah untuk melaksanakan puasa di bulan Ramadan, tapi mereka tidak melakukannya. Bahkan mereka yaitu wasomu badalahu yauman minasana. Jadi sebagai gantinya mereka mengganti hukum sendiri. Mereka berpuasa 1 tahun 1 kali. 1 tahun 1 hari, yaitu pada tanggal 10 Asyura. Nah, itu. Mereka beranggapan bahwa tanggal 10 Asyura itu merupakan hari di mana Allah menenggelamkan Raja Fir'aun. Sehingga mereka melaksanakan puasa ini. Artinya bulan Ramadan, puasa di bulan Ramadan itu sempat Allah mewajibkan kepada kaum Yahudi. Yang akhirnya lantas mereka tidak mengerjakan, bahkan mengganti hukum tersebut berpuasa 1 hari selama 1 tahun, yakni tanggal Bismillahirrahmanirrahim di maure. Wa wajiban lan iku kang wajib alan nasoro. Wa wajiban lan iku kang wajib alan nasoro ing atase wong Nasrani. Aidon halemali lakinnahum. Nah ini lakinnahum tetapine Nasoro. Lakinnahum tetapine Nasoro ba'daan somu ing dalam sawise yen to poso sapa Nasoro hu ing Ramadan zamanan ing dalam waktu tawilan kang suwe sodafu mengko padha nemu sapa Nasoro fihi ing dalam fihi ing dalam saum nemu al-harro ing panas as-sadida kang banget. Al-harro ing panas as-sadida kang banget. Wakana ya Allah korame ya. Wakana ndi maure. Wakana lan ono apa al-harro as-sadida. Iku yasuku ngabotaken apa al-harro as-sadida. Iku yasuku ngabotaken apa al-harro as-sadida him ingatase. Alam ingatase an-nasoro. Alaihim ingatase an-nasoro fi asfarihim ing dalam piro-piro lelungane Nasoro. Fi arihim dalam piro-piro lelungane Nasoro. Ma'asyihim lan piro pengupa jiwane Nasoro. Lan piro-piro pengupa jiwane Nasoro fajtama'a. Mengkoda dikumpul. Fajtama'a mengkoda dikumpul apa ra'yu ulamaihim. Pendapate piro-piro ulamane Nasoro. Apa ra'yu ulamaihim pendapate piro-piro ulamane Nasoro. Waru asaihim lan piro-piro pemimpine Nasoro. Waru asaihim lan piro-piro pemimpine Nasoro. Ayaj'alu yento ndadiaken sapa ulama ihim wa ru'asaihim ndadiaken hu ing saum fi faslir rabi'i ndadiaken sapa ulama ihim wa ru'asaihim hu ing saum fi faslir rabi'i ing dalem apa jenenge musim labu. Musim labu itu musim penghujan. Li adami tagoyurihi krono ora onone dadi owae. Fasli rabi' krono ora onone dadi owae fasli rabi' wazadulan nambai sopo ulama ihim waru asa ihim fihi ing dalam fasli rabbi
Andi mau asyarota ayamin ing 10 piro-piro dino. Asyarota ayamin ing 10 piro-piro dino. Asyarota ayamin ing 10 piro-piro dina kafarotan hale dadi panglebur. Kafarotan hale dadi panglebur. Hale dadi panglebur lima kedue perkara. Lima kedua perkara sona kang padha nglakoni sapa nasara ing mak. Kang padha nglakoni sapa nasara ing mak. Fasara mengko dadi apa saum. Fasara mengko dadi apa saum dadi iku arba'ina 40 dina. Iku arba'ina 40 dina. Nah, jadi puasa Ramadan apa tadi? Juga selain sempat diperintahkan diwajibkan kepada kaum Yahudi, juga sempat diwajibkan kepada kaum Nasrani. Kalau Yahudi tadi memang menolak bahkan mengganti. Dan ini permasalahan juga bahwa puasa Ramadan pernah diperintahkan untuk kaum Nasrani. Kaum Nasrani puasa 1 bulan selama bulan Ramadan. Akhirnya pada saat itu ada kejadian terjadi musim panas yang sangat luar biasa. Al-harro as-sadid, musim panas yang sangat luar biasa. Mereka yasuku alaihim fi asfarihim wa ma'ashihim. Bagi mereka kesulitan sekali untuk bekerja, mencari nafkah, untuk kemana-mana itu kesulitan karena sangat panas sekali. Akhirnya fastama'a ra'yu ulamaihim wa ru'asaihim. Para ulama dan pemimpinnya itu berkumpul untuk memusyawarahkan solusinya bagaimana. Akhirnya setelah berkumpul memutuskan apa? Puasanya diganti bukan di bulan Ramadan, akan tetapi puasanya diganti fi faslir rabi li'adami taghyirihi wa zadu fi asrata ayamin. Nanti puasanya itu di bulan-bulan masa penghujan. Di bulan-bulan masa penghujan, bulan pas penghujan yang memang diprediksi bahwa pada bulan itu gak ada panas yang sangat luar biasa. Dan mereka memutuskan selain 1 bulan itu ditambah 10 hari untuk apa? Untuk menebus, bahasanya gitu. Kafarotan 5 sonau, untuk menebus apa yang mereka lakukan untuk mengganti puasa itu yang awalnya bulan Ramadan diganti dan ditambahi 10 hari. Jadi mereka berpuasa selama 40 hari. Fasoro arba'ina, berpuasa selama 40 hari. Itu artinya kan ini tidak sama. Kita berpuasa selama bulan Ramadan penuh. Kaum Yahudi diperintahkan mengganti bahkan 1 hari puasanya dalam 1 tahun. Orang-orang Nasrani diperintahkan oleh Allah berpuasa Ramadan, mengganti di bulan yang lain dan ditambahi 10 hari. Jadi 40 hari. Pun bismillahirrahmanirrahim. Summa inna malikan. Summa inna malikan nuli teman satuhune rojo. Nuli teman satuhune rojo iku mari doloro. Iku mari doloro sapa Malik sakit. Faja'ala mongko ndadiaken. Faja'ala mongko ndadiaken apa marid. Di maure faja'ala mongko nulin dadiaken udur sapa Malik. Mongko nulin dadiaken udur sapa Malik lillahi maring Gusti Allah taala hale maulur sapa Allah. In huwa teman setune utawi Malik. In huwa teman setune utawi Malik iku bariun apa jenenge iku bariun wong kang lebaran. Iku bariun wong kang lebaran. Ayasuma lebaran bebas. Ayasuma ing yen to poso sapa si Malik. Ayasuma ing yen to poso sapa si Malik. Usbuan ing seminggu. Usbuan ing seminggu. Fabari anuli wara sapa si Malik. Fabari anuli wara sapa si Walik fazadahu
mongko nuli nambahi sapa si Malik ing saum. Mongko nuli nambahi sapa Malik ing saum. Usbuan ing seminggu. Usbuan ing seminggu. Sumaja nuli teko banda dzalika ing dalam sawise mangkono Malik. Sumaja nuli tumeka banda dzalika ing dalam sawise mangkono Malik. Sapa Malikun raja kang weneh. Sapa Malikun raja kang weneh faqala nuli ngendika sapa si Malik. Ma hadhihi salasa. Ngucape ngono. Ma iku apa hadhihi salah satu utawi 30 dina. Fa atama nuli nyempurnakan sapa si Malik khamsina ing 50 khamsina ing 50 ai innahu tegese temen setune si Malik iku zada nambahi sapa si Malik iku zada nambahi sapa si Malik as-salasata ing telu bijtihadin as-salasata ing 30 bijtihadin kelawan ijtihad minhu saking si Malik berijtihad sendiri. Wahada utawi iki wahada utawi iki kisah cerita itu aja. Wahada utawi iki cerita iku makna kaulihi maknane dawe Allah taala hale maha luhur sapa Allah rupane dawuh ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah. Ini ittakhadu ndadiaken sapa nasara ahbarahum ing pira-pira wong ngalime nasara ing pira-pira wong ngalime nasara waruhbanahum lan pira-pira pendetone nasara waruhbanahum lan pira-pira pendetone nasara arbaban ing pira-pira pangeran min dunillahi saking sakliyane Gusti Allah arbaban ing pangeran min dunillahi saking sakliyane Gusti Allah itu. Bahkan satu cerita itu masih dalam kejadian di atas terkait dengan orang-orang Nasrani setelah mereka merubah dengan istihadnya tadi yang awalnya bulan puasa itu puasanya 30 hari dirubah menjadi 40 hari di waktu masa yang tidak panas. Bahkan suatu ketika ada satu raja di kaum Nasrani ini sakit. Rajanya sakit. Akhirnya begitu sakit rajanya nggak puasa. Karpe dewe kan, rajanya nggak puasa 1 minggu. Terus akhirnya diganti 1 minggu. Ada lagi raja datang alasan, dia sakit, nggak berpuasa 1 minggu. Nanti 1 minggunya ditambahkan setelah bulan Ramadan itu. Kejadian begitu. Ada lagi kejadian, ada raja yang mungkin seringkali kalau puasanya hanya 30 hari. Akhirnya kata mahadi salasa apa ini kok puasa cuma 30 hari. Fa'atama khamsina. Lantas mereka menyempurnakan bukan 30 hari tapi 50 hari ditambah. Nah, ini cerita-cerita yang seperti ini inilah yang dimaksud firman Allah apa? Ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mereka kaum Nasrani mengambil pendapatnya pemimpin-pemimpinnya, mengambil pendapatnya ulama-ulamanya, mengambil pendapatnya pendeta-pendetanya tanpa mempertimbangkan hukum Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini maure. Berarti ini menunjukkan bahwa puasa di bulan Ramadan ini adalah satu kekhususan yang dimiliki oleh umat Nabi Muhammad. Meskipun puasa bulan Ramadan itu diwajibkan apa tadi? Ya apa? Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Meskipun puasa ini sebenarnya diwajibkan kepada umat-umat sebelum kita. Tapi mereka nggak ada yang sanggup. Mereka nggak ada yang mampu. Ini ada Yahudi malah parah itu. Orang Yahudi disuruh puasa bulan Ramadan penuh, malah diganti puasanya satu tahun 1 kali. Orang Nasrani ya begitu. Karena panas akhirnya minta
Oh, bukan minta dingin, minta puasanya digantikan di musim dingin. Ya, karpe dewe. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai su anna ta'yina syahri. Lan ing dalam sekerine utawi nentuaken wulan, lan ing dalam sekerine utawi temen setuhune nentuaken wulan. Iku idza fuwidho. Iku idza fuwidho ing dalam nalikane den pasrahaken. Iku idza fuwidho ing dalam nalikane den pasrahaken apa ta'yin. Ing dalam nalikane den pasrahaken apa ta'yin ilal ummati maring umat. Ilal ummati maring umat. Yakunu mongko ono apa ta'yin. Yakunu mongko ono apa ta'yin ono iku da'iyan kang narik. Ono iku da'iyan kang narik lil ikhtilafi maring persulayaan. Lil ikhtilafi maring persulayaan fi shaumi ing dalam poso. Fi shaumi ing dalam poso id kullu baladin krono id kullu baladin krono utawi saben-saben negara krono utawi saben-saben negara endi iku takhtaru milih sapa kulun iku takhtaru milih sapa kulun milih asyahra ing wulan asyahra ing wulan alladzi rupane asyahra alladzi rupane asyahra yashalu kang gampang yashulu kang gampang alaiha ing atase kulun alaiha ing atase kulun apa saumuhu muwasani alladzi apa saumuhu muwasani alladzi nyatane min ajli dzalik min ajli dzalik krono arae mangkono min ajli dzalik krono arae mangkono fuwido ilal ummati min ajli dzalik min ajli dzalik krono arae mangkono fuwido ilal ummati ikhtaro milih sapa masyaallah ikhtaro milih sapa asyari'u Allah zat kang nyariataken al hakimu kang wijoksana milih ayu adda ing yen to den tekaaken apa ayu adda ing yen to den tekaaken apa al fardu puasa wajib fi syahrin ing dalam bulan wahidin kang siji maklumin kang den weruhi hatta yakuna sehingga ono sopal muslimuna pira-pira wong muslim iku mutahidina pira-pira kang tunggal muta'allifina pira-pira kang rukun. Ini Masya Allah luar biasa. Jadi kalau seandainya penentuan wajib puasa 1 bulan itu diserahkan kepada masing-masing umat, diserahkan kepada manusia, maka manusia akan memilih yang enak. Bulan ini aja yang nggak panas, kan begitu akhirnya. Enak bulan ini aja, pas tepat acaranya maulid seumpama. Jadi akhirnya seperti itu tidak bersatu. Maka ini kenapa sih Allah menentukan bulan puasa itu diwajibkan pada saat bulan Ramadan? Tujuannya begitu. Kalau seandainya Allah menyerahkan kepada umat manusia, yo warna-warna pilihan nih. Ono sing milih bulan Januari karena awal tahun. Ada yang milih bulan Syawal karena awal tahun. Kan begitu. Ada yang milih maulid aja sudah sekalian sama menghormati Kanjeng Nabi. Makanya Allah menentukan ini. Allah menentukan ikhtar asyari al-hakim ayu adda al-fardu fi syahrin wahidin maklumin hatta yakun al-muslim mutahidin. Ini biar kompak. Bersatu di bulan Ramadan. Semua umat muslim di seluruh dunia itu berpuasa. Arab ya zaman sekarang puasa. Di Amerika orang muslimnya ya bulan ini bulan berpuasa. Di Indonesia begitu. Kalimantan, suku Dayak, suku Madura, pokoknya semua orang muslim pada saat ini berpuasa. Jadi satu mutahidina. Yang kedua muta'alifina. Rukun, kelihatan kompak. Kalau dibebaskan yang bagian Afrika puasanya bulan Maret. Bagian Eropa bulan apa, ini enggak kompak orang-orang Islam. Itu luar biasanya. Maka Allah memerintahkan kepada umat manusia untuk berpuasa di satu titik, satu waktu, yaitu bulan Ramadan.
Wa idza kana lan ing dalam nalikane ono apa lamru perkara wa idza kana lan ing dalam nalikane ono apa lamru perkara iku kadzalika kaya mangkono-mangkono iku kadzalika kaya mangkono-mangkono ikhtar asyari'u ila akhirih ya fala afdhala mongko ora ono kang utama iku maujud mongko ora ono kang utama iku maujud min ayakuna saking yen to ono min ayakuna saking yen to ono apa hada syahru iki wulan huwa yo hada syahru iku syahru ramadan syahra ramadana khobarnya yakunu iku syahra ramadana wulan ramadan alladzi rupane wulan unzila kang den turunaken fi ing dalam alladzi unzila kang den turunaken fi ing dalam alladzi apa Al-Qur'an walladzi lan wulan fi kang tetep ing dalam alladzi tahaqqaqu dadi nyoto apa Lailatul Qadri malam Lailatul Qadar alati rupane lail hiya kang utawi lail iku khairun luwih bagus min alfi syahrin saking ashari min alfi syahrin saking 1000 bulan. Masya Allah. Kenapa yang dipilih adalah bulan Ramadan bukan bulan Syawal, bukan bulan Maulid? Allah menentukan bulan Ramadan, terdapat keistimewaan terhadap keutamaan di bulan Ramadan tersebut, yakni yang pertama di mana bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran, namanya nuzulul. Yang kedua jelas di bulan Ramadan itu terdapat satu malam yang mana satu malam itu lebih dari 1000 bulan, yakni malam. Dua sebab itulah yang menyebabkan Allah memutuskan puasa wajib bagi umat manusia serentak dilaksanakan pada bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kitabu utawi kitab. Wal kitabu utawi kitab ail Al-Qur'an alladzi kang unzila kang den turunaken apa alladzi fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Iku laisa ora ana apa alladzi iku Al-Qur'anu kitab Al-Qur'an fakot hale bloko ini yang perlu kalian tahu. Jadi kitab yang diturunkan pada bulan Ramadan itu bukan hanya Al-Quran saja. Masya Allah. Luar biasa. Balik Tauratu balik utawi Taurat. Hujan rek. Balik Tauratu balik utawi Taurat wazaburu lan kitab Zabur wal Injil lan kitab Injil kulluha yo sekabiane Taurat wazabur wal Injil iku unzilat den turunaken apa kulluha fi syahri Ramadhana ing dalam bulan Ramadan. Masya Allah. Ternyata kitab Al-Quran, kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil itu semuanya diturunkan pada saat bulan Ramadan. Sehingga itu artinya bukan hanya nuzulul Quran saja, tapi nuzulul Taurat, nuzulul Injil, nuzulul apalagi itu. Bismillahirrahmanirrahim di maure fa'an wasilah lan cineroto saking wasilah fa'an wasilata cineroto saking cerita saking wasilah bin Asqa ana nabiya teman satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi nazala tumurun apa suhuf Ibrahima lembarane mushafe Nabi Ibrahim piro-piro lembarane gitu aja. Piro-piro lembarane Nabi Ibrahim awala lailatin ing dalam kawitane bengi. Min Ramadana saking wulan Ramadan. Wa unzilat lan den turunaken apa Taurat kitab Taurat. Apa Taurat kitab Taurat lisitin ing dalam tanggal 6. Madoina kang lewat apa sitin min Ramadana saking wulan Ramadan. Wa unzilalan den tumuruna kenapa Injil kitab Injil ditalatati asyrata ing dalam 13
di talata asrota ing dalam telulas kholat kang liwat opo talatata asyara min Ramadan saking wulan Ramadan. Masyaallah. Wa unzilalan den turunaken apa zaburu kitab zabur li tamania syarata ing dalam dina ing dalam tanggal 18 liwat apa tanya min saking wulan Ramadan. Wal Qur'anu lan den turunaken apa Al-Qur'an wal Qur'anu lan den turunaken apa Al-Qur'an li arba'in ing dalam papat wa islan rong alias 14 kholat yang apa arba'in wa isrin min Ramadan saking wulan Ramadan rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi pun. Kenapa Allah memilih bulan Ramadan untuk dijadikan serentak orang muslim berpuasa pada bulan itu? Karena selain apa tadi? Ada malam Lailatul Qadar dan di situ ternyata turunnya Al-Qur'an. Bukan hanya Al-Qur'an saja, semua kitab diturunkan pada bulan Ramadan. Allah ya karim. Mushafnya Nabi Ibrahim diturunkan pada tanggal 1 bulan Ramadan. Terus apa lagi? Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi bahwa Rasulullah berkata begitu. Mushafnya Nabi Ibrahim diturunkan pada awal bulan Ramadan. Taurat itu pada tanggal 6 Ramadan. Injil itu pada tanggal 13 Ramadan. Zabur itu pada tanggal berapa? 18 Ramadan. Dan yang terakhir apa namanya? Mana tadi? Nah, ini. Sebagian riwayat mengatakan Quran li arba'i wa isrina. Kalau Quran itu sebagian riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi pada hadis ini pada hari ke-24 bulan Ramadan. Artinya kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Rasul ini semuanya diturunkan pada saat bulan Ramadan. Kila den aturaken sedikit lagi. Kila den aturaken al hikmatu utawi hikmah. Kila den aturaken al hikmatu utawi hikmah fi fardiyati shaumi. Fi fardiyati shaumi ing dalam ini perlu dicatat. Bismillahirrahmanirrahim kila den ucapaken al hikmatu. Apa sing den ucapaken? Apa al hikmatu ila akhirih. Al hikmatu maknane al hikmatu utawi hikmah fi fardiyati shaumi ing dalam fardune puasa. Fi fardiyati shaumi ing dalam fardune puasa salasina ing dalam 30 apane yauman dinone. Salasina ing dalam 30 apane yauman dinone iku ana abana ndi mau anak abana iku anak abana teman setune bapak kita rupane Adam Nabi Adam alaihi salatu wasalam lama akala ing dalam semangsane dahar sapa Nabi Adam lama akala ing dalam semangsane dahar sapa Nabi Adam fil jannati ing dalam swarga minasyajarati saking wit buah huldi minasyajarati saking wit huldi bakia tetep opo syajarah bakia tetep opo syajarah fi jaufihi ing dalam tenggoroane Nabi Adam fi jaufihi ing dalam tenggoroke Nabi Adam miqdaro salatina kelawan kira-kira 30 apane yauman dinone. Masyaallah. Fala taba mengko ing dalam semangsane tobat sapa Nabi Adam Fala taba mengko ing dalam semangsane tobat sapa Nabi Adam ilallahi maring Gusti Allah. Amaro perintah sapa Allahu ing Nabi Adam. Amaro perintah sapa Allahu ing Nabi Adam. Bisau misalasina kelawan poso 30. Bisau misalasina kelawan poso 30 apane yauman dinone. Bilayaliha masyaallah. Bilayaliha kelawan sertane. Bilayaliha sertane piro-piro bengine salasina di anna ladzatad dunya krana teman setune enake dunya di anna ladzatad dunya krana teman setune enake dunya iku arbaatun ana 4 kenikmatan dunia itu hanya 4 catat rupane atau amu panganan makanan wasyarobulan inuman ngombean wal jima'u apa jima' iku yo apa
Maknanya apa? Kan bahasa Arab. Wal jima'u apa maknanya yo? Gak ngerti Ustaz. Ya wis. Ngerti kan? Oh ya wis nek ngerti. Hmm. Hmm. Takut nggak ngerti Ustaz. Ya wis nek ngerti kan? Ya wis maknanya wal jima'u lan jima' ngono yo. Nah, beres wis. Wal jima'u lan jima'. Heeh. Wa naumulan turu. Masa iki arep santri putri. Wa naumulan turu. Ya Allah. Fa inna krana teman satuhune. Di mau rek. Fa inna krana teman satuhune ladat dunya. Fa inna krana teman satuhune ladat dunya iku hijabun dadi aling-aling. Iku hijabun dadi aling-aling. Hati-hati ke hijabun dadi aling-aling lil abdi kedue. Lil abdi kedue hamba anillahi saking Gusti Allah taala ale maulur sapa Allah. Wa furidolan den wajibaken apa saum itu loh. Masya Allah. Hikmahnya kenapa Allah memerintahkan puasanya itu 30 hari. Hikmahnya ini. Ternyata suatu ketika pada waktu Nabi Adam alaihissalam, manusia pertama merupakan apa? Mbah buyut kita, ketika beliau makan buah khuldi, itu setelah makan itu masih ada sisa buah khuldi di tenggorokannya. Nempel sampai 30 hari. Nggak keluar. Nempel di tenggorokannya beliau Nabi Adam. Selama 30 hari. Setelah itu fala mataba ilallahi amar bisami salasina. Setelah Nabi Adam itu taubat, menyesali perbuatannya, bertaubat, akhirnya Allah memerintahkan kepada Nabi Adam, memerintahkan apa? Untuk berpuasa 30 hari. Tujuannya itu menebus tadi buah huldi yang beliau makan yang nempel di tenggorokannya selama 30 hari. Itu hikmahnya di situ. Selama 30 hari plus zamannya Nabi Adam. Puasanya bukan hanya siangnya saja. Bila ya liha. Dengan malamnya juga. Pun. Dijelaskan. Li'anna ladata dunia arba'atun. Kenikmatan dunia itu hanya 4. Wis. Gak ono sing liyane. Cuma 4 kenikmatan dunia itu. Makanan. Minuman. Jima. Tidur. Wis iku. Enak temenan iku. Ya kan? Apalagi pas puasa ini. Pas puasa tidur ya Allah tidur. Wah. Ya rekreasi kan masuk to'am wasarob itu masuk rekreasi kan begitu makan minum kan begitu ya.